Pirak tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Saiki tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibun santai wae. Kok terima ora, Cah? Ayo. Muni serentak. Ora ayo. Ora meng aku wae sing dijokke. Coba tarenono, trimo ora? Ora trimo ora? Krungu ora. Kupingmu krungu ora? Ya nek trimo ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngenehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngenehke sapa? Neke sing dikeki. Arep nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuh aku akeh kok. Senengan. Ayo, lha kowe iki tak takoni arep ngopo ya ora wangsulan ora. Ayo kene Bang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake weruh kowe iki memelas. Heeh.